Alhamdulillah. Dok. Nggih. Jos. Nggih. Om bangga karo sampeyan. Nggih, manten. Biarpun bagaimana pendidikan tetap dikejar, Nggih, seni budayanya tetap dipertahankan. Generasi penerus pesinden ya iki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya. Nduk tak taken, Nduk. Nggih. Tesih sekolah nggih. Tesih. Oh, sampun sekolah berarti nggih. Nggih lho. Oh, kelas pinten? Kelas gansal SD. Kelas gangsal SD. Nggih. Oh, pinter golek duit. Lah iki buke ora rekoso SPP bayar dhewe kok. Lah nggih. Bayarane wis. Oh, nggih. Terus bapak kali ibu nggih nderek wau. Nderek. Bapak sing lanang, Dok. Bapak yang larang. Oh, lah iya. Oh, anaknya galak ini galak saiki. Galak. Oh, boleh. Lah iya ya masuki bapak ki lak ya sik tetep. Bapak yang lanang. Lah iya ya. Lah iya bener. Sik tak tekon ando. Bapak kerja enten apa? Bapak. Piye boleh ngomong? Loh, Oh, lah iki. Kok rasane njaluk ibu awakmu kudu Dok. Ayo, jajal. Iya. Bapak kerjane Pak En apa? Ibu saya. eh? Anu, pengacara. Kok aku Oh, advokat. Ibu Oke. saya kue rada ya maksudnya apa tuh? Pengacara kue rada piye wi? pengacara itu ya pelindung hukum Pelindung juga. hukum, ah. Bantu hukum. Terus ibu kerja enten apa? Anu, berias manten kare penari. Oh, salon. Apik. Dadi Iki duwe penari. beras manten, bapaknya pengacara, aku nek mau wong golek perias lan bayar, bapaknya sing gawe pengacara. Sing nglindungi hukum Sing nuntut bapak. Oh, nggih. Pak, Iki to, Mbah. Nyelok aku anu bajul. iya. Tenan iki. Ayo kae, Pak Lekmu kae. Pak Lek ngono lho. Anu lek. Nah, ngono. Lek gundomu. Hei, kowe tak Pak Lek, kowe iki wis diundang ngono lah ya apik to. Ya Pak Endak iki om. Halah rupamu jeding ngono kok dadak Om. Ah, Pak Lek. Nah, Sik, penake kok arani sapa wis ngono. Belakangmu ae. Bahaya. Lah. Tak karepmu sapa? Ayo lek ae anu. Ya. enak Lek lek. sampean iki ndek bengi ora turu apa lek? Loh, Lah ngopo? Sampe kamu ireng gini biyanget ngono lho. ndek pancen om iki turunan panda. Oh. Ya pindahan ngono lho iki. Bocah iki nek jeli yo ngene iki. Apa jujur apa enake? Nggih, mula niki menjaga Iya. kondisivitas Kondisi. lho. Awake Fisik, dijogo fisik, tenang fisik, ngono lho. fisik. Ngono. Coba lho. Nggih. Iso nembang? Sakit tuh. Kalau- Kene kok mek apa nek nembang. Syukur ngene bocah lah. Maksudnya lho. Lah Iki iya. ketoke umur 20 sandi tangga iki ketoke. Galake rami. Kita iki 20 nggih. 20 randi tangga. Kali tahun rabi seminggu pegatan. Maksudnya ya omong. Dua uramu kok iki. Orang Jawa kok. Paring ono Nah. bebungah piyayi pingkol Iya, iya. itu. Nggih. Seneng ya. Ada yang bunga iki. Anu kowe ono apa ya? Ben wong iki ben seneng terus. Ah, paling ono tinggalan, paling ono tinggalan. Nah, Nah, senduk legit asli saking kalipun Sragen. Sragen. Nggih. Desanipun Desanipun Pilangsari. Pilangsari. Nggih. teko kene mau pilang jam. Berarti Kayak pirang kok iso. Paling ono tinggalan bebungah atau tali asih. Nganggo swara nduk, nganggo swara. nggih, nembang nggih. Enggak akrobat. Sik to lek kon iku lho. Kesunat. Nesunat. Yo ning kene iki yo lek wis gawe klambi ngene nggih jar iki nembang, Nduk. Piye ta, Lek? Sik to. Jane aku selain nembang nggih enek neh. Apa, Nduk? Awakku iki iso muter-muter lho. Mosok to, Lek? Gak percaya. Nduk, iso Muterin Muterin gak apa? iki, Nduk, Muterin muterin. gak apa coba. Oke. Kerja sik lek.
Bocah langsung mikir. Gocano ki lho kon gocek. Ini ngerangkep aku nih. Dari stand mic lho. Sik muter ke piye, Nduk? Hati-hati. Gawe ini kan kurang, gawe ini kan ora. Niki kita jakno. Oh lah dari stand mic. Hati-hati. Iki Ngerangkep. Rada maju Nduk, rada maju Nduk. iki baju Rita iki duwe ajian. Niki dilane nang ngapa ning omah tuh niki. Iki ning ngene talang. Tenan ya. Iki kan kita sang ya. Ya, kosong. Lah ya. Heeh. Sego Mbak, sego Mbak. Sabar. Aku tidak gede banget. Iya. Orang menit lagi. Wo tangane diubengke. Lho, lah ya ampun tepuk tangan kaya ngene iki lho bocah. Nek duwe kelemasan tubuh ngene iki. Ayo gajah tanganmu ketokan. Mbok menawa ketok matamu. Kaya iki. Coba Nduk. Sampean lihatkan mriko Nduk, dilihatkan mriko. Iya lho. Yang mersani Kene mriko kene kene besake om kene. Coba nah, ken dudoke yen tanganmu kuwi luwes lentur, Jojo. Ana keajaiban. Heeh. Ana. Ayo, tanganmu mau kepiye, Nduk? Glek. Iya oke. Iki ora ana anu lho ya ora ana apa-apane lho. Ora ana balunge. Coba puter Nduk. Ya, sanggup. Sik. Gansaran. Dul, gansaran dul. Deh. Tak. Nah, sirep. Ya. Siarno to. Siarno. Tuh, kepiye? Loh, tepuk tangan kaya ngene iki lho, jajal. Kono Nduk. Wah, masyaallah. Ayo Nduk. Tangan Nduk. Jadi kalau main sirkus lagi. Kaya ngono kuwi. Oh, dene sing iso sak donya iki. Liyane iki ora ana. Kosong. Nah, lho, siji lho. Lek. Tangan dipinter-pinter di pluntu-pluntu iso. Ya, Nduk. Pas. Tontonan ini mau ngibur bagus. Rempang sampe pasar malam. Tak tuapu ini kok iso. Kene Nduk. Ini Nduk. Cayu. Ini lho. Wah, apik kan. Anu ya Nduk. Kelemasan tangan tuh memang butuh proses ya. Mboten. Lek tangane Bayi niki. Kawit kecil ya bayi nggih. lek tangane lemes aku ra gumun. Bojoku ki ya ususe lemes. Wis gak tau klebon apa-apa. Terakhir kali enggak Sampeyan kan jajal lek. Kan jajal lek. Lah, gak iso, Nduk. Ume baru wis tuwek. Kamu ngene kok ketekit tanggapan kok boyo bejo. Dene iki sing kiti sing ngendi sing kudu sing ngendi to? Kritik iki, kutuk iki. Lah iki Mas Masudi. Oke, iki lek kiti. Kutuk. Oh, kutuk. Iso guyu kowe. Ya. Loh, paru kowe. Ani. Iki om kutuk. Iki kudu. Iki om kritik. Kiti. Nah, Berarti klinik sing gendut, kudu sing awake guru. Nggih. iya. Oh iya. Pinter bocah iki cerdas kok mangsane. Tembange gawe gending apa tembang saiki, Nduk? Ajiman. Oh, cocok kowe bocah. Jineman apa, Nduk? Jineman uler jaran. Itu Ular kambang enek kok iso jineman ular jalan iki. Jineman Mendes. Nggih, Mendes. Mendes. Wah, nggih. Coba. Iki saya ajaran nggih. Oh, nggih mboten napa-napa ta. Sampun. Iki ajaran agek dia wingi tenan iki. masa ada perlu tak ada. Masa perlu. Oke, ke kamera nih. Ya kamera ning kono, kamera ning kono, sing kono ya. Ada berapa kamera? Engko lek ra kuat, engko lambekan tangan. Kaya uji nyali. Oh, kau-kau iki kok. Nyaline wis uji ya. Pinten le? Dudono nggonmu lek dudono nggonmu. Kian deslosian sinawan sa selai hai Yuh, ya kemenya. harus dong bintang Mendes. Sing marai mundak 200 ngene iki lho. Ya, jare kaya Mendes ka. Ngomong. Iya. Meneh sing nggih lak lali anti. Ayo melu kowe kakek aturan. Ya sana. Urang dede. Akarya sang seme seripat seripil
pas iki jeneman Mendes baksone metu pas iki pas mak wayah golek-golek eder riwari ya Dasar nggih. Bakarmu. Dene iki lele galok ki. Cagak kali gotine tewu. Tenan galok ki. Iki jane sindel kok gento iki jane. Dene ngasak kabeh. Kok dingak-dingak. Dene bosane Jadi nek untuk ngurusui ditandak terus tali gocine tewu teng glosor. bocor berarti candak tali gocine Sret. Tewu teng glosor. Lara lho. tewu tenan Sing sabar ya, Lek. Sing marahi kowe rotang tentang. Apa kok ya? Penting aku gak ngangkon. Gak ngangkon tak tewu lho. wah gayane ngomong terus karo nginani Iya no, harus kemayu tahu nggak sih? iki Wah, bane. ketok iki bocah iki ya campur ngalem campur nesunan sing ngalem ibuke pas gawe bapake pas nesu ora keturutan kok kene iki mesti dalane Iya, selentir kuning nemu kiring. Cepat meneh. Ya cepet tole, iki dulu dia pakai tole iki oh kono. candak tali gocine Kang tak bilang dasmu. tewu tenan kok harus keluduk ngurusui ae kok. Pindah. Pindah masih nang Ampun Oh kali. ya enek atra. bocah iki nek ngalem ngene iki abape nggih mik kok abape diwe mik lho sik ta. Iya. Tak kalemu. aku kelingan anak Sik to lek. Kiwas yen ngandika lumas jiwane yen ngalire buati mentokake sapa Ayo, ayo, newa, notya. Kudu bisa Loh, Mulan, melayu mulan. bocah iki penguasaan panggung Harus itu kok penguasaan panggung itu harus. Nah, Ini harus. apa lek? Blacking. Apa? blocking Ya blocking. blocking. Ya blocking. Kene mau jane mau pas iki mau. Lalalan. oh aduh Allah Nah, iki pas kalau kita ngene iki. Iki terus no, langsung menek ngene. masa mau kelarapno bawa Mendes kenis, ganas nenis, ganas ganis. Jangan ngelik ya teko. Pacaane tregel muji ati aduh endah regase
adik kita. Tepuk tangan lagi. Luar biasa. Saling sampean nembang wis apik, iki mau aku langsung oleh saka anu, iki nek kenang-kenangan saka Mas Masudi. Apa kuwi? Katen bat. Dia apa? Duh, bocah sini kadang-kadang saya umbok menawa kan anu juga resik ngene ya. Kenang-kenangan Mas Masudi katen bat, nggih. Iki tenan. Loh, Biasanya wong nek nyawer duit lho. Enggak katen bajan. bocah cilik kelas 5 ki ora nyekel duit, nggih. Mergo sik kok kadang-kadang sampean sik nyuntang ibu to. Nah, Oh, gak sih nganggo duitku dhewe. Dalah. Wes Kler piye? Heeh. ini berarti lek wis duit, berarti sampean wis duit dhewe. Berarti kan ora butuh duit saka wong liya. Nggih. Wis cukup to? Ya urung. Sampeyan tau nyekel duit 1 juta, Bro? Tahu. Tahu berarti ya wis sah ya. Ya teng ngono. Pegah aku ngono kuwi. Belum aku ngono kuwi. Ya kemayu to iki. Nggih, matur nuwun, Mas. Iki sing ngekek sapa? Mas Masudi. Mas Oh. Pak Dalang, Pak Dalang. Pak Marasudi to. Gluduk kuwi sing kaya aku ora kok kowe wong tadi. Lah iki sebenarnya sing endi lho? Mas Masudi, iki mau tak jukuk saka jero kotake lho kok. Ata itu ngene Mbah Marasudi engko. Ya kuwi kagungane Mas Masudi. Iya. Pancen lekmu ki ngawur kok iso. Lah iya ta. Ya kan nggo sarapan anakmu sesuk. Anakku panganane ngawur kok. Anakku barang. Makasih ya, Nduk. Nggih sami-sami le. Beri Tanjung. Apa